Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tidak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge kowe ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo ngurak manuk to kowe iki. Wis sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Heh? Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibane padha one. Tibane pas. Wah. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi dan Merawat, serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, dalam. ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumahsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong ya ta. Ya. Loh, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu hingga bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request Mbak Unai kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo.
Ora kok sik ki dalang apa bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis no malah nggo to apa kuwi? Sunlight. Ya, warang kono dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus Nggih, rumiyin. upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki Nggih. penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Peh, Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ya iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajah abang kabeh. Ya iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek rong nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono e darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas, Mas. Kuning. Balik nih Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Wah edan. Tapi ya maksud Kene wong tok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar Ya biasa. apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Ora gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur badek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul ya Mas? Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada
menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah, iya toh. Iya. Alah, kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Oh, aku ya lali, Ceket. Kowe ngerti pedhingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Tekan bunda ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Lho, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ayo Mbak Niken. Ora monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo Niken. Nek wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken. Salam. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih? Alah wis sampeyan bene. kok di enek-enek nih lho. Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenekin sampeyan. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? apa ya. Oh lho ngakoni Kula aku pun kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telure. Pacitan tung ndla baleni mau aku ndak Kan cadak ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu poma dikepar ke iso gak Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki piye to? Astagfirullah. Dite cengle. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo Aja kuwi jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo sing apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Iya.
wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesem kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Parian, Mas. Lagi mesti anu Kula nggih. nyuwun ngene Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parian mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. dulu. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono undang Mbak. Mbah. Hah? Wis sedurungan iki. Mas. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Ayo, Monggo Mbah. Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Lah liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes lho sing ngendang lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora kliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Lucu-lucu. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas, mburine sing kenong kan. Ah, wis ora sing nang titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton san Ora sah di we rungokne suarane Mbak Niken.
Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek, medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah. Wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ya ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. Dek jaman
batin yo gambangane. Zaman berjuang jarak kelingan lanang biyen tak openi ning saiki ana ngerti jarine wis manang katurutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Soker bisa nyamang gunung desa dadi raja Suwuk. nerailang gone padha lara lapang. Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Suarane iki becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke, Nah, garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Sar, nggih, Nggih, Mas. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Nggih. melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Nggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken. ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Betoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur Nggih. nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sik sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Iya. Sudah tidak paham dengan uceteng raiku. Ye. Oh, nggih. Niki wonten bintang